Wah, iya. Wis jan. Awake iki ditimbali rene iki. Acarane iki. Penak tenan ora nek dalan mau lah penak tenan. Lah iya. Waduh, oh, mau nek lampu sek abang kuning ijo kuwi iki. Angger aku iwak mesti plecak pleding penol. Plecak pleding penol nek ngono kuwi tenan. Plecak pleding penol iki merah kuning. Oh, ya, saya enggak takon coba. Kuwi lek lampu merah kuwi wong mandeg kuwi mergane iki. Ya peraturan lalu lintas mau. Wah, ora wae. Udah apa? Mergane enek reme. Merah. Heeh. Kayak engko nek wong ora nek mandeg kuwi mergane apa? Enek reme. Lah aku nek lampu merah lah kok nganti kapan nek ora enek reme, Mbak? Ya. Kaya ngono kuwi. Heeh. Ayo Pit jatuh sih. Pit jatuh piye to? Ya pokoke pira kabeh. Oh ayo. Bapak, ibu, sikile gupak ra oleh mlebu. Ngawur. Lah kuwi kudune piye? Wis ora apa-apa. Adik-adik tambak yu. Bocah cilik ra kambon banyu. Lah piye? Angel entuk omongan karo kowe. Wah, angel yo dienggo betan. Sak. Wes. Oh, lanjut. Ah. Kaum muslimin dan muslimat, Pak Amin dan Pak Ahmad. Ngono kuwi to. Baik yang sudah kawin maupun yang belum sunah. Rakyat tenang tuh. Nyala iso. Besok wangi tekan kumpul iki. Dua umane. Ora yo wis. Padat. Wong padat yo dicuri banyu menencer. Dadi omongke nek padat iki omahe misale nek kene. Ah, kene kene gatukan. Gatuk kumpul. Oh, yo lumpuh yo disumet. Padat iki koyo opo wae. Ayo piye kudune cakepan. Ayo wis. Lah iki to men yo. Iki sing musik iki to men. Lah iki Mas turun aku arep ngerap karo kami Mas. Sing ate jazz jazz. Maksudnya ini suku-suku batok ae lho. Oh, ngono kuwi batoke ae lho.
Urip golekon. Oh nek urip ku ya medeni geger men mosok wong mati jarene nek wong mati medeni bocah. Lah ku nek urip gue ora. Nek urip golekon duwe. Oh, urip golekon duwe ngono. Wah, jan. Ora,
Matur nuwun untuk semua warga Piungan Asri. Sudah kami hadir dengan sewu karena ini anak-anak desa, jadi perjalanan sampai sini itu banyak hal-hal sing dadi gumun. Ngerti lampu merah yo gumun karena tentu kok mboten nonton. Iya, iyanya gaweane ngarit. Makhluk warang kasa. Makhluk warang kasa. Ngerti ra carane? Diwaca. Lepas sambut ketua RT 05 Griya Piungan Asri. Menurut undangan ini sertijab ketua RT. Oke, kalau Ngerti sertijab? sertijab ku apa? Serah terima jabatan. Oh, serah RT ngerti ora? Oh, RT. Serah terima jabatan RT kuwi rada terpaksa. Oh, saya nek RT iri kae. Wis serah terima jabatan rada terpaksa. Kayak. Enggak apa? RT apa? Jabatan kok boning RT. Rumah tangga. Iya, parah. Lah saya parah rumah tangga. Kowe ngerti ra? RT Ah. rukun tetangga. Rumakno, dadi karo tangga kudu rukun. Ya toh. Iki piyayi kene iki penduduk RT kene iki ngerti ra kowe? Jumlahe pira? Wah, yo siji loro karo Oh, jebret kowe ngitung pira? Penduduke RT iki. wah, kono wis enek kae. Pira? Loro. Kok kur loro ki? Oh iya. Kene oke kok loro, kok iso loro? Iki siji loro. Siji loro mumpuk. Heeh, ngono kuwi Pak, karepe kamen kuwi. Ya ora wae. Ya loro kuwi mergo siji loro, tinggale ra kok etung. Ora kabeh saderetan loro. Mergo kurang deret. Oh ya pinter kowe. Oh, jan wis tenang. Dunia itu hanya ada dua, Lah, gelap terang. oh, dhuwur ndek. Wah, Iki kok elek apik. wah. Repot. Dagang penteng. Resik ridik, wah, ora enak Iki sing. kok tibane aku. Lah kan hanya ada dua, ya toh? Bagus. Bagus aku. Ora. Kowe ya licik ya kowe. Lah piye to, Pak? Orang Jawa Heeh. nama gampang lenengan. Piye? Wah, wong Jawa iki kondang-kondang. Ora usah sok keminter dadi bocah. Aku minter men. Sing jenenge wong Jawa kuwi mesti nek lanang nganggo apa? Wah. Nek wedok berarti anggere duwe anak lanang wedok iki oi. Padha dulurku ya. Lah sono. Anake 6. Wah. Nomor 1 metu lanang dijenengi Sutono. Sutono. Nomor 2 wedok mesti dadi Sutini. ya mesti Jawa ngono. Nomor 3 Suparmo. Nomor 4 wedok. Nomor 5 metu lanang tak jenengi Sukoco. Mesti nomor 6 Suki Kaci. sok tuan kaci ora. Ayo ngono kuwi. Tak jenengi Titik. Lho, ora aku. Ora Titik entek-entekan. Ngono. Mulane ya to. Sing jenenge wong jeneng Jawa iku kondang. Kondang. Yang benar. Sopo sing arep kok umuke nek wong Jawa? Kamidi. Kamidi tanggamu. Lah, Nek arep omah hubungi Kamidi. Wah. terus misalnya arep nyewa apartemen, Wah, hubungi Kamidi kok jan sugih tenan. bocahe kaya ngopo iki Kamidi. Nang dalan lu aku mlebu kene wae ya ono tulisane dijual rumah. Kamidi. Hubungi Kamidi ngono ya. Wah, jan. Omahe ngendi ya rek ya rek? Tidure kabeh. Itu. Kowe ngono. Jual buku sudah tak. Rumangsaku kok kowe iki kok marai judeg nang pikir ya. Oh, iya Pak. Oh, pikir aku mergo ngomong anu Kamidi iki maksude ora jeneng wong. Wah, nek kok jeneng kamu, Drang? Kuwi nek wong Jawa macane ya Kamidi. Kamidi. Oh. Nomor telepon kok tulisan. Nah, kuwi iki maksude hubungi Kamidi nggo nomor ngono mek ora si Kamidi. Ora nek ngono kuwi enek Pak aku. Wong Jawa yo kena omong kene. Hah? Jeneng Jawa. Ayo. Pikiran mesti. Udu. Samijan. Udu. Tukino. Udu. Lha sapa? Kuwi kok aku maca nggon buku. Heeh.
Jemaah haji. Jemaah haji sampai di Mekah dengan selamat. Kosek. Nggih. Munen-munen itu tak pikir. Lah, Wong desa kok kondang. kondang. Kami di lalu si selamat kuwi. Selamat kuwi lho. Lah yang selamat kuwi iki bisa. Iki jeneng wong. Lah piye? Maksudnya dengan selamat. Oh, lah aku maca dengan selamat kok. Dua pamiti. Pamiti selamat. Nah ini Hah? pertanyaannya. Oh, iya, Pak. Pacitannya apa tau ya? Pacitane? Oh kacang. Oke, oke. Nek kacang limo Ah, dipangan telu isih piro? kacang palang loro. Oh, iki arep dhuwure kami ndi ya bodho. Lah loro kok. Kacang limo dipangan telu ya isih limo. Lho, Oh, gur nek dipangan kok. Ngomong dipakake nek dipangan. oh, lah, sak. Oh, jenenge dulure kami di ya pinter. Remen. Kowe arep takon-takon ombangane karo pendas plendus. Oh, apa? Apa? Ayam. Kami di. Oh, tak kira kami. Apa? Ayamnya Budi Ayahnya Budi. punya anak 4. Anak 4 gampang kuwi kulino. Terus nomor 1 sapa? Ah, Parmo. Nomor 2. Wedok, Parmi. Nah, nomor 3. Tono. Heeh. Nomor 4. Nomor 5 sapa? Tini. Benar, Parmo, Parmi, Tono, Tini padha rumuse Lah wae. itu salah. Lah kok loro salah. Lah, sapa? piye? Budi. Kok iso? Loh, kan ayahnya Budi. Oh. Oh, bapake Budi duwe anak 4. Ah. Parmo, Parmi, Tono, Sing dari dhewe. Dari dhewe? Budi. oh Budi ki ondel. Wah. Ora kami di. Kami di bakok. Ora ngono aku yo anak pertama. Takon. Oh. Selamat. Ah, utuh. Oh, tak kira selamat. Bila seorang istri mempunyai suami Pak RT. Sopo Pak RT ini? Sinten Pak RT ini? Pak Priyadi. Oh, ha, Pak Priyadi. Heeh. Siapa? Nama kuwi dia anak orang dia anak. Oh, Piro? Abimanyu karo sapa Gilang? Mas Gilang. Heeh. Terus pertanyaannya apa? Siapa istri? Pak Priyadi. Heeh, Pak. Ayo, Mbak Tari. Itu. Mbak Tari. Ora kaya loro lho. Garwane Pak Priyadi yo gur siji kok kowe. Wah, itu, Pak. Lah sapa? Yo bilang Wong endi bilang kuwi? bilang yo kuwi bilang yo bilang Bu RT mempunyai suami, Pak Priyadi mempunyai anak Abimanyu dan Gilang. Lah itu punya suami Pak RT. Bilang kuwi jeneng wong ya. Jeneng uang. Piye kok iki? Oh, Carane kaya ngene iki yo gur arak mumetke wong. Wektune gur sithik. Ya lho. Wektune gur sithik. Masalahe tanggapannya nek nganti sak jam ndak kangelan nambahi. Waduh. Satu lagu terakhir. Ya, ini saya persembahkan untuk lagu yang terakhir. Lagu yang terakhir. Maksudnya kita sudah undur diri. Patok selak macet terakhir mulai. Waduh. Bisa ketemu lagi, bisa buka channel kami di KKS TV, ketik di YouTube Kasir kami atau di Instagram KKS. Bisa ketemu kami bertiga. Nah, Kasir kami KKS TV di YouTube. Oh, masuk. Pilih pengi iki
Sampai jumpa lagi di kesempatan. Jangan lupa klik channel kami KKS TV atau ketik kami, dan jangan lupa subscribe dan like-nya. Komentar juga kami tunggu. Terima kasih, matur nuwun.